iki Makaryo ini rondo ini ekar dewe Say, mau kemana? Kok berat-berat? Sepeda nggak dinaikin. Oh, bisa kenalan, Mbak? Apa? Kuntoro. Dina toh jenenge. Boleh dinaikin nggak? Wih, boleh, bukan Mas. atasnya, bawahnya aja yang berbulu dadanya. Wih. Mbak Din, sampean kok seksi banget tau godain aku dong. Wih. Iya dong. Wih. Mau dong Ke susunya. warung sana toh. Oke. Tapi bawain pizza saya ya. Oh siap. Berat Mas. Siap, Nanti siap. badannya tambah gemuk. Nggih. Ya. Pokoknya kalau bantu nopo sing jenengan karepke, Mbak. Iya. Bukan muhrim. Gak apa-apa, Mbak, ora wong. Kan banyak orang kalau kelihatan kan malu Mas. Ya wis lah, ngono yo, mangkat. Ayo ke warung Mas. Ayo. Ayah ngene iki bantuni wong. Ngene iki terus kapan lerenku kan kapan harapan ketemu karo ayah yang bebekku gawean dari sakmono kok ya ora barbar kapan bare Mbak ya aduh soal warungnya sampean. Ah, iya Mas. Ibu antar yuk Mas. Aduh, goceng rondo kayak ngene rasane. Mas, warungku. Siap, Mbak Dina cantik. Kan. Ayo Mas mampir. Oh, siap Mbak Dina. Waduh. Wah, warungnya ya komplit, ana susu. Nek susune kok bakule piye iki? Iki rondo pirang tahun tuh kok isih siset banget awake. Tahun Mas. Oh, ya pantes ya. Tapi koyo sik perawan lho. Nggih, perawatan iki. Nah, Mas Ora apa-apa, Mbak. Sampeyan ora usah kuwatir milu aku. Aku kalau Mbak kos-kosan iku sing pirang tingkat itu duwe Pak Roidin. Nek kene sebelah kene iki duwe Pak Kiat. Nggih. Jadi ini sampean pundi? Ya ora ero. Aku ora ngerti, aku dhewe iki bingung asline. Lho pripun to? Lah asline sampean iki kedah bondo apa napa to? Duwe Pundi? nang kono. Tembak Belgi. Napa Mas? Mriki. Iya, ada. Wih. Ya Allah. apa mending aku marorono ya mbok menawa ayangku buka warung dodol ana ning kono wis ra kuat nahan rindu aku serana lah oke sayang abang datang sepedane
wis ono. Berarti ayang bebku wis pasti ning warung. Oh. Lah kok ngono carane? Tiwas dikangeni pirang-pirang dina rasa turu rasa piye aku. Kok jebul malah nggawa langan-langan sing ora jelas kaya umpluk. Ini siapa? Kamu belum tahu aku. Aku keturunan Raja Minyak dari Medan Sipoldak loh. Mas. Iya. Sabar. Iya, Dek, Mbak Din juga. Aku emosi aku jadi. Siap. Aku ora peduli. Minyak sopir dia arep ojo lele, ora ngurus. Ya iki lho, wis dadi pacarku kowe. Lah kowe ki ngopo kok yo ngono lanang kaya model pura rakokro. Kacamata iki kacane aku sing dienggo kuwi. Lah kowe milih sapa janjane tak takon. Lah mengke ngewangi nggo pikuk, Mas. Iya, tuh. Apa pula Iki lho calon bojoku. Awas ki ya sesuk. Kita nono sesuk aku tekan kene meneh. Apa? Ora apa-apa. Ora gede duit ra ngopi ra jejak arene. Iki yo masih lagi. Bingung aku, Mas. Ini Mbak dinaikin. Aku ora gelem kalah karo wong gendeng kae. Jemblung. Wah, iki ingon-ingonku sing dinggo jembah kliwon sesuk ora diresiki. Oh iya, dupane jek. Garek main ke sesuk. Lho nuwun Mbak Suro. Wih, siapa? Monggo, nerak. Iya. Aduh, kesel wah mlaku aduh. Kene. Pindah-pindah wae omahe. Aku ki ngene, Mbak. Sepatune copot sik. Oh nggih, Mbak. Lali. Aduh. Dungaren nggo sepatu. Iki ceceke wong sugih, Mbah, mau. Galano wong. Kenapa le kok ketoke wigati temen awakmu rene? Aku adu-adu ke omah iki, Mbah. Bisa silaturahmi jenengan, indone aku ana pentingan sing sangat penting. Aku ketoke ana saingan, Mbah. Wong iki gedhe dhuwur. Nek diomongke wani ora wani, tapi aku kadung tresno karo Mbak Dina. Dina iki enak ketoke soalnya jenengan iku. Oh, ngono. Iya. Lah terus kaya bae ini kon piye karepe? Tujuane panase penake piye mbok kon piye? Ya piye to Mbak kok sampean sing jenenge wong pinter wong dukun kok dadak tekon aku karepe piye kudune sampean iku wis ngerti. Sampe canom iki piye ngerti sampean. Aku ki yo ngerti, ning kan omonganmu kudune jelas. Mbah, njaluk tulung tarike bocahe sing mbok senengi. Sing sapa mau dinaikin mau? Sapa mau? Dinaikin Ah. jenenge ya. Piye carane? Pokoke aku kudu kena tresno banget karo dinaikin. Aja sampe kena gembluk kae. Oh ya. Ini tenis delok. Kuwi engko tak kei jaran goyang. Engko nak jaran goyang le maca kudune karo goyang lho ya. Iya, Mbak. Karo goyang iki butoe bocahe nggih terkilir-kilir karo awakmu. Siap, Mbak. Wis pokoke ndi wong sing kena jaran goyang kuwi bakal manut karo awakmu, miturut marang awakmu. Apa sing mbok karepno beres kabeh. Iya, Mbak. Ngono ya? Siap, Mbak. Siap. Wis rasa suwe-suwe iki langsung tak lebokke sik kodame ning awakmu ya. Iya, Mbak. Kiwa. Nah, iki tak kon nganggo sing ning tangan kiwa. Nak wis cedhak karo Dina, mbok lus-lus karo sebutno jenenge. Mesti terkitir-kitir.
Tapi awakmu karo goyang-goyang ya. Iya, Mbak. Ya. Nah, tampanono. Matur nuwun, Mbah. Ya. Alhamdulillah iki muga-muga Dina iso kena aku neh. Aku ora gelem kalah karo wong kae. Kae ketoke wonge. Amku hamisi curalo. Mbak Dina koyok calo. Aku sayang, aku cinta. Mbak Dina ku sayang, aku datang. Amku hamisi curalo. Mbak Dina cantik koyok calo. Hai Mbak Dina. Piye kabare Dik Dina? Wis 2 minggu ketok awake dhewe enggak ketemu. Aku kangen banget karo. Aduh, sing kae bocah kae piye saiki wis mbok putuske apa urung ta? Mbok aku ora ngerti Mas, engko kabare mboten jelas. Tapi sampean iki piye ta? Terus tenan karo aku apa ora? Nggih. Malah waliane Iki terus karo aku tenan apa ora ta? Aku wis ado-ado istilahnya bantah karo wong tuwa kowe kok sajake karo aku ngendan piye aku piye ngono rasane. ki sampean niku sing harus sareng kula mboten. Nek aku ki tenanan lahir batin, tapi aku ya pengen ngerti sejatine kuwi sapa to asline. Loh, kok kaya ngene Mas? Mas. Apa kowe iki? Aduh, mah aku mah. Apa iku lanang apa wedok?